Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nyerat babagan personal branding kula supados saged dipun mangertosi kaluwihan, kakurangan lan keterampilan ingkang kula duweni. Mugi-mugi saged dados motivasi kangge ningkatke diri. Tampingaken nami kula Dia Fitriani, siswa kelas 11 jurusan Rekayasa Perangkat Lunak utawa RPL ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Kaluwihan lan kapegelan kula kagungan kaprigelan ing pemrograman Java lan JavaScript, pengelolaan basis data MySQL, lan desain UI utawa UX. Kula ugi remen sinau babagan teknologi enggal. Kakurangan lan keringkihan, kula tasih kesulitan ing debugging lan dokumentasi program. Kadang kesupen optimalisasi kode lan data, nanging kula badhe sinau langkung teliti. Nilai becik, kula disiplin, tanggung jawab, remen sinau, lan saged makarya bebarengan ing tim. Kula remen ngadepi tantangan lan inovasi ancaman. Perkembangan teknologi ringkat sanget menawi boten sinau kanthi rutin saged katinggalan. Ugi wonten kompetisi ing industri RPL ingkang ketat. Titikan keterampilan. Kula saged pemrograman, desain UI utawa UX, lan pengelolaan basis data. Ugi kagungan keterampilan analisa masalah lan pengelolaan solusi. Makaten sakedhik babagan personal branding kula badhe terus sinau lan ningkatake keterampilan supados saged migunani tumraping sesami lan masa depan kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.